Mulut. Belajar oleh ya. Mulut. Wis kantor kang mulu kabeh oleh. Oh iya. Wah, Wis kantor iki kabeh kok. waduh iya. Mah ucul Kandel. iki mong rek. Heeh. Wah ucul ya iki rek kantor kabeh. Manuk apa, Mas? Kantor kabeh mulune. Iso iki. Wah iya kuantel kabeh. Manuk apa iki? Manggar iki. Manggar. Gede lem. Gede. Cih entak mulune. Entek lho. Gede lem manggar ki lem. Iki koyo ono seneng kono mong lem. Rasane nek tok njur lor tenan.